pergiwa iki. Wah, ora gede lho, pergiwa iki ora ono. Ora gede. Iya, omahe kok tetep gede dhuwur ndek ya. Ayo. Kurang gede suarane. Sing gede suarane. Oh iya. Hamatut. Ayo gede. Yayi pergi wong ayu yayi. Kurang gede. Yayi pergi wong ayu yayi. Begede. Yayi pergi. Tidak perlu ngomong Mas. Yayi pergi wong. Yayi pergi wong ayu yayi. Serius loh, perjuangan udah beda man. Kenapa kayak bukan sing ngurut? Maksudnya? Kita masih sih, cuma di kasar kan ada si orang tuanya. Allah, konten jamu yang mas. Kenapa wi? Guyu? Kalau potong guyu kayak tuh wi. Opo sirang tresna tenan karo kakak iya lho muni kok ngono opo sirang tresna karo kakak ora sore jalan lho Mas aku mungkin nggih wis diem lho opo sirang tresna kalawan pun kakang wong ayu Kuwi kok sing gak ngono ceritane Mbak upama jeneng sira gelem tak undhut garwa mundhu wae dene-dening kahyangan ora bakal aku selak bakal nyagi yen pamudri lintang lan rembulan ora dadak ngene pantang lino sadene pajar srengenge wis tumurun ngarasani yayi repeh pengayu tak Bilang dong. Ora apa-apa kowe kula kowe seneng atiku. Upama kelakon aku hangarwa jeneng sira besok malam pertama bakal jagulke genep wong telu. Oh, hah? Kok ngono? Nek laginya kaya wong telu ya saku to Pak Seni gedene. Mosok malam pertama koyo telu. Wis kok wong iki lek gandrung karo wong gedine sak cangkruk yo alembono. Iya Yayi, pancen pengen tok langsing ngono monggo teges Yayi. Apa? Langsung tanpa singgetan dadi wis. Iya, bener berdasmu kowe. Iya Yayi, kok sak minggu ngeprok bakalan cycle dadi 18. Sampeyan kowe. Mbak Lucy iki wajahe kaya umur 20 tahun. 20 wajah. Iya. Sampeyan kok jodone, jodone sak ngisor kuwi kaya umur 20 tahun. Nah, kowe oleh komburi iki gelungan sak ngisor undak kaya umur 30 tahun. 30 tahun. Dadi totale Mbak Lucy iki kabeh kaya wong umur 70 tahun. 20 ya, nenek ora kena ngono kuwi to. Senadyan to kaya ngopo kuwi aku jaring para sing kendel alok nanging jroning atiku ora nek wong ayu coba ngomong liya tinimbang sliramu. Iya to. Ora nek wong ayu coba wong liya tinimbang sliramu. Lagu semu lho Mas. Mbok aku dudone aku sing arek ngono. Ora kena ngono. Lho, senadyan to kala tanpa rupa bocah iki menungso. Kala tak kompa ndas. Sing tenanan. Yayi. Demo, manut pertani. Belok mawon, belok biasa. Estu kados nang panjenengan namung dumateng Lair musim batin ora ana wanodya sing bisa ndodhok ning katos lan kejaba mung sira Yayi. Ana jalaran aku tresna marang jeneng sira mung siji perkarane. Kowe iki anak tunggal ke wong tuamu sugih. Kapan kowe gak tak ajak dan ibu juku. Karepe atiku kowe.
Sudah gede obat. Tahu gua, mana tak cari. Nggak aku malah gua. Gila, gua kalau ini. Hujan. Yo. Aku ini romantis pergokahanan dan umpama tenan-tenan yo pilih-pilih. Oh, kan tuh tadi yo kan. Yo hari kuwi yo saene kok les sini beto. Yo kuwi di ngayu kawan kuwi kakek. Kuwi malah duren. Salah digoni kok. Yo. Jogja kate obat korok boten sakit ya malah sompring tasih kang nandang ingin November ini wong ayu ya Rosi sira masalah ini kok Mbak. Jadi aku pengen kanggo silang ning tanganku lagi. Ojo dilekno kali kok nyanyi tak ganggu lekno kene kene to ya. Yo ngene ya nyawe. Wala somren tasih kang nandhan ingke inilah kenapa musik gimana tuh mau kamu romantis kok ngalih ini lagunya osa ojo guyu yayi nek ning guyu kantrok. Lah kantrok katane gendeng guyu ae. Oleh bojo yo gendeng. Yo kan bila neng tias bisa aking gangsa rambut kalamun kapanti nang yo iki apa iki? Oh, dan jadi pasing sakit kayak aku sih bunyi sing kene. Tembaknya diterusin apa mas? Yang sudah pak. Ayo, masuk dulu. Alung tumekeng lale. Nah, sing duet apa kan nggak sih? Gene sing duet. Langsung sing ya. Oh, kita ada apa? Ayahnya miring. Ayahnya sih dia.